Mamaknya ndak ikut ya, Dek? Libur. Semermono ya. Lagi datang bulan. Sehingga Bakpur Jadul. Kemarin jumeneng Bakpur Jadul. Sehingga Budi itu mini. Pak Dene Gerawuh niki. Pak De Parno. Gose SCD Gerawuh tuh. Loncer kuning dedeke nemu kiring kulite Nyanyi mah. ronggeng ayu Nyanyi mah. semu pahit madu kecut denduk egel rangegal malengkung monggo semeneng Bude sak selae ronggeng gunung ganda seluas marah hati asik Pak D. Kuning dedeke nemu kiring kulite ronggeng ayu semu pahit madu ngelang galung malengkung ngambang bangong ring manis gresepake sasulae bablas kesing kucing masih beserta Bude Tomini cuman Bude maka si kucingnya diatur ke spesial untuk keluarga Cibubur begini sakit-sakit samping saya layo ayo mau pergi bos montang manting dan turu hatiku tansah lisian bubar sumane mutiara dedeke loncer kuning tanpa turu adikku tansah lisian amarga bubar sumane mutiara dedeke lansir kuning aduh pengen
mata rondo teles ketok soget iko rondo teles ketok ning mata Mari apa iya turut sama pitu Ketok apa? ketok turut sama walu ketok lambemu yuk turut sama sopo ketok ning netro turut sama siji bantal guling tak kelone asik masih bersama Bude Tumini keluarga besar dari Cibubur apa kabar jadul dulu Indonesia awal kami tahu dia motor bravo tuh seminggu kok wis pegatan asik adikku bingung dadi apa nih? Apa? Turut jampit dipatu turut jambolu ketok-ketokan irungmu ketok-ketokan dengan netro turut jam siji terus berkah-berkah untuk keluarga Cibubur nggih. Nih Dek Tari. Nggih, keripik gedang keripik telo. Bos SCT Manis Marmulyo. Juga surakannya buah Mas Sugi. Sampun kundur ya Mas Bogen. Monggo wis bali rendo. Mangga Bos Jati manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen tari ora lampir yen mesem manis mung nguli madu
Kembang Ayo, lagi Pak. aduh dek Ayo. di ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge kudu diiris-iris aduh dek gulane Jawa sliramu manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong mangga Putih Pak. Oh enggak. mangga Mas Rati mangga bos SJG mungkin sakit dados jambi saya manis sedih taripan sen manis tambah manis yen tari ora lamis yen wis semanis mung kuli madu saya bisa ngrungkep jantungku bablas ke lewung ya bablas ke lewung ngalor ngidul kembang mati aduh dek di ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe diiris-iris aduh dek gulane Jawa sliramu manis dasare prasaja lewung mangga rada dupiak monggo ibu SCD Buyan Masian mangga mangga ibu SCD dadi lewung atimu nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku Pak Li monggo nggodho ati rinten siang dalu monggo Pak Li monggo ya Pak Li
Monggo Bos Jati. Ibu mbok pilih Lagu ini ngesak. apa? Mbon anu nggih kesuwen nggih, mbon teng parkiran. Nggih. Satru pandit Mas Gendong. Ya. Mbak Lari. Sepatu-sepatu untuk Bos. Acan cilik wong atimu koplo. Analikane pisanan ketemu. Awang ayu katil Dut ati rinter siang dalu. Monggo silakan aduh Mas Kartini luar biasa. Kalbu bos kecil, tarik bos kecil. Lereng ngoyai sekondo, kadatan bisa meluh ke hatiku. Jumeneng, jumeneng, jumeneng. Ayo. Kurenggon kurenten Aku tidur Datyo ati sawiji Najan apa tak lakoni Pak Bos Jati ngersakaken apa mulai? Darto, Mangga. bos kecil, ayo dong. Iya, Pak. Bos kecil Mbok ditangek ini, Wes ketok wis lemes deh, kesuwen. Kesuwen deh malah lungguh iki. Oh nggih. Mas Bogel Nanti satu lagi nggak apa-apa ya selalu, Bos Jati ya, ninggal katresnan. Sabto pandito ratu, ambreng sliramu, dadya ing sisihmu. Ninggal katresnan, spesial untuk Bos SCT, suaranya jet-jet saking Kosambi. Madila sama Madila sama. Ini bud. Ayo, Mas ngati mensiung. Ini Monggo Mas. Ibu SCT. Alikane. Monggo. Apa itu? Lagu. Apa sliramu? Ayo, ayo. Bos, ayo joget. Aku kudu. Ayo Bunda. Maju yuk, maju yuk. Karo sapa? Berikan Kak. Sapa Suwun dina lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Sok kapan aku Ayo, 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 ayo. bisa kumpul kaya wingi. Jaranan jarane ditumpaki, jarane
monggo monggo tak enteni nganti saelingmu Pak Darto. monggo bos SCD ke emosi bos SDD jemenang bos SDD monggo sedayane panitia monggo bos SDD luar biasa sak jose pokoknya Semar Mulya Mas Hengki bos kecil tarik malih Pak Diloso monggo Pak Diloso nanti juga diatur ke kelanganannya Pak Ngata ayo monggo sedaya pasukan Banten tarik masih ojo ngucap aku wis mertobat dewange apa piye iki wadon ngendika mbok yo sing alon tak pikir iki kok rada katir nyatane buktine pirang sasi rangga urusi kanmu seneng main ceki ora mikir bagian buri coba ekonomi pikiran gampang emosi nyanyi monggo pikiran tambah emosi ngucap aku wis mertobat wong wadon ngendika mbok yo sing alon tak pikir kowe aja kuwatir Sebangun bahasa
emosi pangatak pak loso setenin juga nanti bos SCT ibu-ibunya mau berdiri kersake perahu layar setelah pangatak. Ya butuh isen-isen jroning pawon. Ayo, monggo. Sebanu toko meja sing kudu tak adol apa ya Nduk Pak? Adol mobil solare larang. Mobilnya ora payu didol Nduk. Solar 30.000 Nduk. Monggo aku seneng nganggur mangan turu karo meme apa Nduk? Wow. Kecer.
Jane nek kene ra nggo duit ngono. Ibarate, mbok iya. Selenggah kene. Iki Pak Min. Pak Diman. Oh. Iki Pak. Lawase ana kene konten dislirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Saya
Nadyan sakedheping netra ati gelo muga antuk tamba. Ini sinten Mas Bogel? Pak? Pak Haji. Pak Haji. Kok Alhamdulillah. Nganti keklowo himpi gawang-gawang ngenteni siramu jroning ati dadi gelo tak golek Pak Haji ra ono. Kita kantun kagem gombale mukiyo. Matur suwun Pak Haji. Mister Gombal, Mbak Lastri, Mbak Ayu. Bogel mania. Wes pirang taun lawase ana kene wong ayu ngenteni dirase atuan konku nunggu nganti putre kabeh rambutku. Haji rasa ati dadi kaya suwe kaya Agendong pemana-mana ngalor ngidul dadi bingung ujian ra iso dibendung. wong ayu enggal bali kanggo nambah ikangane ati nadyan saka keping netra ati gelo muga antuk tapa. Pak Haji. Nganti kagowo ngimpi gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak golek sliramu ra ono. Haji matur nuwun. Wonten malih Pak Haji. Wonten. Yo, oh. Ayo Mas Marno. Monggo Mas Marno, spesial untuk Mas No, juragan saking Gondrong. Mana Mas Bogel? Yuk, pergi Mas Wali, bos kecil. Semar mulia campur saridu manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mes manismu ngungkuli madu saya bisa ngluluhke jantungku. Monggo Mas Pri, kesini Mas Pri. Pak Min, gayeng ke acara Om Dimo.
Mas Marno. Lagu kelanganannya nih. Dek, kelingan Mas Marno dek. Pokoknya lagu kelanganannya dek. Iya. Nek orang rakil orang. Abekan yang di sono dek. Tukang keyboard abekan dek. Iya. Sing ndi? Spesialnya untuk Mas Marno. Taline asmara lali aku yen nyanding wanita liya gawe gelang rasa rasa tresno sliramu rapi sanjata satu kali lagi marang warga tansah sumanding ayo padha kadgerina lan wangi abola bali jo gawe gelandeng ati oke tangan di atas sota gede sliramu cecer dheweke alama tresno medhot taline ngasmara lali aku yen nyanding wanita liya bola bali gawe gelandeng rasa
kangen ning ati. Mas iki kangen ning ati. Baksa ya Mas. Monggo untuk pasukan prasmanan bebili tadi dari suku parisuko juga sarang-sarang kali gerenjang-gerenjang patungan batik juga nanti tentunya kepada keluarga besar Bobong Adimas Kalani Kuswasti juga siap mojo mengantar kali kolos Indonesia oh boleh asal boleh boleh suindusu welawase Allah cabut sikat yo rasa kangen ora bisa maris ya hamung sliramu kangen bisa nambani siap ini Pak Ngadiman ngersake emosi dan juga nanti pasukan ibu-ibu prasmanan ngersake tambal ban Mas Supri ngersake pupusing longso ditutup bablas ke seragenan emosi menangkani pemilik saking adikipun Sohibul Hajat Bajidor Mas ojo semalam Ojo semalam. oh iya juga bos kecil ngersake garwane wong liya kelingan dong emosi setengah jam lagi ya bakso bobo luar biasa apa enak tenan ada lagu emosi Emosi loh Mas. apa Mas Hengki so emosi deh Pokoknya terus banget emosi tarik emosi deh ayo Bang. aja ngucap aku wis semar tobat awak kawaken ngendika mbok ya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir spesial untuk Bapak Min juragan saking Taman Kota cepet ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi masih bersama Mas Min oke emosi tenang kok kayak Mas No Garut Teki Garut Pancen oye Buku Bima Energi Bro Ratu Sesideman aja ucap aku wis semar tobat kenangan dika mbok yo sing alon tak pikir
Bos kecil bablaske garwaning wong liya. Osi pikiran gampang emosi. Diaturke bos kecil garwaning wong liya. Asik-asik. Asik-asik. Monggo pasukan batik, ibu-ibu prasmanan. Butres no motor. Putri motor. Bisanya nyawer. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi sing tak impi-impi. Tumbal. Aku ora bakal lali. Umpama sliramu berpuncak ning ati. Bos kecil monggo ibu-ibu. Tuh kan, dia bisa nyanyi nyawer. Sliramu sing tak tresno. Bojone wong liya. Bojone wong liya. Aku wis kebacut tresno. Nanging atiku mbok gawe lara. Hae hae hae. Ini sebelum ke nuansa. Ayo setor sih. Woro-woro sebelum ke nuansa dangdut masih ada lagi enggak seragenan? Nanti ada tambal ban, ada pupu sining longso. Seragenan masih ada? Habis. Saya wonten mboten? Tuan rumah? Pak Dentimo. Bapak Yenal manis Pak Yenal meneh, manis. luar biasa. Heeh. Nengok Siap. sliramu. Bablaske manis meleh. Pak, yaudah. Kontak, kontak. Spesialnya untuk Bobo Haji Yenal. Keparang bakso manis yo. Bapak Kadimo sekalian dari suku Pasukan juga sarang-sarang. Mas Pri ya Allah. Duk Neki. Ada Mas Pri duk. Monggo Mas Pri. Pak Jenal mau nyanyi. Ayo Mas Budi, Mbak Eva, yuk. Goyangnya bareng. Ayo, si Mas Budi, nggak apa-apa.
Bapak Ngati Bapak Berkah Barokah. Ireng manis nanggung. Persiapan yo, jaduta. Yang di sana gimana? Saya rendah. Lewong, lewong. Mas Bogil, ini nuansa Sragen, masih satu lagi Tul Jaina minangkini pamudut saking rayu ini pun Sohibul Hajat. Setelah itu nanti Pak Kurmatan untuk prasmanan, tambal ban dan juga Mas Pri pupusing nelongso. Nanti setelah itu bisa 1-2 buah lagu lagi kita closing, kita tutup. Untuk tim panitia nanti diharap jangan pulang dulu, nanti sekalian kita pembubaran panitia. Matur sembah nuwun Mas Pri. Sabto Pandito Ratu ing sliramu Jadi ini nuansa Sragen, satu lagi Tul Jaina, nanti ditutup dengan nuansa dangdut, ada tambal ban dan